ing kayangan swarga mandheg dhateng Nayumeta Pada Rama. Nger bebasan colok entang sambung obor peteng dedet ruyutan. Pumpung iki dinane apik, wulane becik, muduna iki dina tak pangestoni. Sedana Sri Kumalaning rejeki tulung tindak aja ambakan pitung jangkah, aja nolan-oleh ngantuta napes-nupes sing kenceng sebul. Sing kenceng tindakna supaya kesandung cempaka sak wakul gedine nger. Iya. Tak samane Basuki. Wedi kiting marang dewa-dewa kabeh ngati punika putuning gunung Jamur Dipa. Iya tak. Kakang Bathara Narada. Yayi Pramesti Bathara Guru. Nggih, Kang Mas. Monggo meminta muga-muga Dewa Sedana napa dene Sri Kumalaning rejeki kancik ing negari Sumedang Kamulyan. Ha nggih, ngestaken dawuhipun Yayi Pramesti Bathara Guru. Wadyabala Jalandhara kersanipun nderekaken ngantos kancik sukuning Gunung Jamur Dipa. Ha nggih. Mangke kula dawuh nggih. Kula bubaraken saking bali mercu Pundha Manik. Oh iya. Cekap. Anggenipun mawan sabda ya paring dawuh Pramesti Bathara Guru. Kok ngandika yen inggih tata mapan boten iriku linggar saking palenggan ngerancak tindakipun mebeng minggah dhateng kayangan Puspa Ijo.
pasti Bathara Guru ya catur pujangga. Kok ngandika yen nggih tata mapan boten nanging piyambakipun linggar saking bali mercu Pundha Manik minggah dhateng kayangan Puspa Ijo. Piya Laya to Bathara Guru catur buja Otipati ya jagat Dewa Bathara ya Yang Widi piyambakipun memintanipun dhateng para naluri para leluhur Bathara Guru meminta dhateng Sang Hyang Tunggal winangka sudarmanipun winangka ramanipun. Sang Hyang Tunggal meminta dhateng Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang meminta dhateng Sang Hyang Sis. Sang Hyang Sis meminta dhateng Sang Hyang Nurrasa. Sang Hyang Nurrasa meminta dhateng Sang Hyang Nurcahya. Ya Nabi Sis. Nabi Sis meminta dhateng Bapa Adam. Bapa Adam meminta dhateng Gusti ingkang akarya jagat. Piya sarene sampun minta dhateng ingkang gadhahi pawaos ing jagat raya. Siniget genta kang carita jalaran tentreming jero gegering Wadyabala Jalandhara Jaba. Yana injing budal gumoro saka jarone kayangan kemperi kenong kunyo ngangkang obar ketingal samyo pating kelencar injing metu saka sanjaroning kayangan injing medal saking jone kayangan Suralaya. Sekebyar kocap kacarta wau Wadyabala Jalandhara Wadyabala Dewa nampi dawuh tandane pisan tata-tata pindha kumpul ping 3 bodolan tingkang para Wadyabala Jalandhara lir sela berkiti lir to dene sela arane watu berkiti semut kok semut watara Sandrawati dlidir tanpa ana pedhote tujuane ngiting ngetutno ngombyongi aja ngancara bisa seneng mudune kumalaning donya lan kumalaning rejeki apa dening kumalaning Mbok Sri. Sedaya sami rebut dingin saling tunjang. Kepireng brengenge turangga kumrincinge kendari rangah. Pating cedol, pating pencolot, tingkai kok sira dadu medal saking kapal Berkasi.
Pikulun. Ora ganep pun Kakang Dewa Sedana Mbok Sri ya ora kakiting dene Sri Kuncung mewah Sri Gundul apa dene Sri Jenjen nuwun inggih Kakang Pikulun. Iya Sri Jenjen Sri Kuncung Sri Gundul. Oke. Dara Pikulun. Kula Sri Kuncung. Sri Gundul nggih arang Sri Gundul nanging mboten Gundul Pacul. Pencap-pencap kucing dari jangkong nyeng untuk kuber iya Sri Jenjen noleno kon kopen ae. Kon iku nek gak dilingno kok terus nak ngono. Dadi cek ngerti kapan-kapan. Iya. Sri Jenjen Sri Kuncung apa dene Sri Gundul ora ta penyokapnya kucing dari jangkong nyeng uduk kuber nggih Dara Pikulun nggih ten lan iki badhe tindak dhateng pundi Sri Gundul nggih niki Dara Pikulun nampa dawuh saking pandome jagat. Iya, Sri Gundul. Mulai iki dina aku lan siramu kabeh iki diutus mudhun nanggone negara Sumedang Kamulyan. Oh, mandhap dhateng negari Sumedang Kamulyan. Ana ngarsaning Prabu Sri Mahapunggung. Ya Prabu Sri Makukuhan awit apa rina wengi anggone meminta rina wengi anggone njaluk muga-muga kawula ing negara Sumedang Kamulyan iki murah sandang kelawan pangan
Sri Kunjung. Oh, nggih, nggih. Kalih Ndara Ayu Sri kumalaning rejeki. Iya, Kakang. Aku kudu nderekno awit apa iki sak jodo Kakang Pikulun. Dewa sedana kumalaning donya sing tegese sandangan tanpa lungset dene aku kumalaning rejeki Mbok Sri cara dedaharan gak mboseni Kakang. Oh nggih kula ngertos nggih niki lan iki rupanipun Ndara Dewa Sedana. Aku tak ngenina cipta ngunggahna rasa sawetara. Oh nggih ning ngoten. Nah ngeten Ndara. Nek sampean ngenina cipta ngunggahna rasa ancene niku sing cocok, sing bener. Badhe medal saking griya paribasane. Lah iki Ndara niki medal saking kayangan swarga. Iya. Kudu cara alus niki sing disiki. Lah niki nek ancen samet nggih terus budal, nek ancen mboten enten krasa napa-napa bab rasa niki kanggo ngrasakno. Iya, wah. Sri Kun. Ah, nek ngeten pun bener. Sampeyan ngenina cipta ngunggahna rasa. Lah kula badhe nyelu atur sekedhik damel unek-uneke pamikiran kula. Ndara Dewa Sedana. Wah, Sri Kuncung iya. Aja sukan narana. Niki apa iki mangmo? Andi-andi lumut. Lho andi-andi lumut. Mulai tarung ana kocik. Enak rek gending lawas iki kancene tunggale kok gending tengul kok enak. Buka gending dentu ndet tangone kok. Iya. Iwang jarku diposeno leren are. Lah aku mau cecik kurang nak niki mang. Oh iya. Iya. Iki ngene. Sri Gundul pangunek-unekku awak dhewe ngajak rombongan ngaturna gunging panuwun marang yaiku ingkang kagungan kersa panjenengane Bapak Nugroho Rahar Bimantara karo Ibu Lilis Suryani. Ngono. Iki kajate apa mo? Lah iki kajate ya akekon putrane kuluru karo nyelamno anak sing iki angka 1 yaiku nak Andrameda Gairo Bimantara. Oh, lu gak semi asmane
ayahe utawa bapane. Langkang ko loro iki putri nak. Sapa asmane? Andinia El Sanum Bimantara. Waduh, nunggak semi asmane bapakne kabeh. Iki jenenge nunggak semi nak. Dadi anake loro mburi ana Bimantarane karo iya. Wah jane asma kene Arya Japa. Lah awak dhewe sak rombongan ya gak kelalen ngatur gunging panuwun karo mbahe sing disunatno utawa karo diakekoi karo iki sapa? Mbah Kakung penjarane Mbah Miskal nak. Oh, Mbah Miskal. Bae miski mo. Miski ku lak yo malih anune bulan nak tanggalan sura anak bimeski kang ngono kemis legi Mbah Miskal kok. Iya, Mbah Miskal. Wah, priyayi senajan sepuh sik kereng mo tani mo. Tani nak. Jane gak wong ayem kejaba tani, wong tani. Tani ku tegese menang taningane. Artine menang taningane. Ditaning sarana apik, sarana becik, cek ana karene. Ngono lho. Dadi nek wong tani ku gak oleh nata taningane kurang cocok engko sawahe katut ngono lho. Lha kok sawahe katut? Lagi tuku HP ku. Ya. Dadi iya nak lah mangkane gak ana wong ayem kejaba wong tani. Lah iki Ibu Putri ya Mbah Uti sing asmane Mbah Jumaiyah. Nah, oh. Ngene wong biyen iku gawe wiwu wetone Jumaah mah. Pak kok niku iso ae kandhane kok. Dadi Mbah Putri mang Jumaah, Mbah Kakung Kemis ngono ae. Pak kok niku iso ae. Pak. Lah apa miskal are. Ya wis ta lah nek kon wani gak sukan takon ngono lak iya. Kok mempeng ae sih kok. Lah saking senenge ngono lho. Lah iki pentas ngene Desa Tempel Kecamatan Pungging Kabupaten Mojokerto. Iya. Lah kabeh ku dipek inti sarine. Sing tegese lakon iki pancen ya jalukan pamundhutane mbahe Kakung nalika nang omahe gobuke dhewe. Lah iki awak dhewe ya ngatur gunging panuwun karo Bapak Gituk. Oh. Ayo Gituk iku wetone apa ayo nek kon ro? Legi ketara Gituk iku. Lho, engko jangan-jangan minggu legi. Wah, kon niku jangan-jangan wadane paranormal enggak saking gawe guyonan. Lah iki awak dhewe ngatur gunging panuwun karo penjarane Bapak Kasun kene kepala dusun penjarane Bapak Suwarno. Iya. Kecelakaan balik-balik cik paringi dawa umur alhamdulillah sehat. Iya awet enom nak aku eling biyen nggone bali desa nek gak salah diceluk rene mpu tahun piro? Tahun 75 wae. Akeh. Kok 75. Lah Gestapo awak. Ya tahun piro nak? Iya. Lah iki awak dhewe iki mang kepethuk kanca lawas padha tuwane sapa? Bapakmu Haji Ajis. Nah, ibadahe rukun Islam sing kaping 5 2017 biyen iku nak. Ha iki tau jines gone. Pungging suwe. Mangkane apal ketepal iya. Dadi kabeh iku ancene akeh dulur akeh rejeki nak. Kok umpama iki gak duwe dulur Gusmu Gituk ngono ya salah-salah. Iya. Ya pentas-pentas rene iki ya apa?
Heeh. Ngono sing Jawa ta mo karo Gus Gito. Ya aku tambah dikek gelek dikek iwak are opo. Dikek iya. Aku nek dhuwit gak tau ngekeki nek aku ya gak tek dhuwit iku. Ngono mbok gawe tanda kenangan. Ya aku gak ilang-ilang tak kae blangkon. Digawe terus anake guyu ae nek bapakne blangkonan. Iya. Guyon cek padha awet enom polahe iki seni. Seni ku tembunge indah. Lah indah iku apik gek ndi wong gak seneng karo seni. Lah iki anjen iku kudu udan ae nak. Embo anjene siji. Saiki karo biyen iku siji. Iya, umpamane biyen iku ana wulan 5 iku wulane mulut. Lah saiki durung mulut iku Mei iku, jek kurang 3 wulan mulute. Iku dan pamitan jare wong biyen. Ngumbah godhong, gerimis titik. Lah iki enggak iku mang wis ngembeng ae, ngaku budal mangku dahanan kok ana omah. Iya. Iya. Iki saking hebate iki nek sing cara sing nyagaki sapa mbahne dhewe mah lah apa mosok kate ngongkon wong liya lah wong mbahne lho ketara wonge iku iya ta iya iki mangko gak ketrima karo Gusti ingkang akar jagat mbok deres temenan oh iya ya dadi nah iki mangkane lakone njaluk mudune rejeki muga-muga sakmarine lakon iki iya lah iki mang awak dhewe ya ngatur agung panuwun ya pong saking setyane Pak Polo, Bapak Suwarno, bolo-bolo dulur-dulur wong jengsete mara klusek ngono ae. Apa krusek ngono. Barang aku muni krusek ketang wis mari salin ya. Tak selek ae. Kok iso mampet-pet ngene. Iya. Jenenge elektro, terus di dulur-dulur kabeh padha semangat, kabeh nyalurno ngelos, saiki listrik. Lah iki makane disyukuri nemen. Biyen taun pira iku? Gak ana omah gedhong, gak ana belas, omah gedhe kabeh. Oh iya. Sekitar tahun 95 punjul iku ae wis gedhe kabeh. Lampu peteng durung ana listrik. Iya. Anake riyaya nyumet damar torking kadang-karang. Iya, cek padang. Lah iya. Embong biyen ciut dijembarno, terus jeblok kabeh dipatelah, mari dipatelah di kaspal, mari dicor lho, kurang ya apa. Iya. Mangi ciut dijembarno, perlune mobil iki cek iso nang desa-desa ekonomine cegak sampai kurang. Lho sakmono kebijaksanaane nak. Iya. Tapi sembarang iku anjene menungso sipate kurang. Iya nek jangkep lak Gusti Allah. Butuh apa? Menungso anjene sifat kurang nak, kurang. Kon ro dhuwit sih. Ero dhuwit karya. Duwe dhuwit titik ya kurang. Masih duwe dhuwit akeh ya kurang. Lho, bener. Anjen manusa cepat kurang nek gak kurang lek sing gawe urip, tak sing kuwasa. Ngono. Dadi bener iki. Nek dhuwit titik ngono nang warunge sego tempe. Ngono lho. Jangan lodeh. Tadi dhuwit akeh, siji wis. Nawak satuman golek rawon, ngono ae. Mbok kok satu manarek. Ha iya. Ha iki nak ya kabeh iku desa Mawacara. Sadurunge ndaramu mudhun cek enggar penggalihe, nek ki kono-kono iku kadang limbukan cek njaluk nak. Kudu ngono. Lah iki gak carane gak kudu gawe pangilpuran awak dhewe ngatur agunging panuwun marang sing padha nyengkuyung awake dhewe ya para pamirsa kabeh. Aku tak njaluk gending. Iya, sing alus ae.
Iki monggo mawon. Lah iki wah mae nyaine iki danyange kok sapa Bu Suryati. Oh iya priyayine kene. Iya. Iya. Kok iso bau resa ya. Lah sing duwene negara kene ya. Iya. Monggo tak njaluk sing alus saya wis jineman wer kambang cek kambang sengkalane mbok sak gongan iki ceke. Monggo. Larase kira-kira none ngono aku mang krungu ana pambudutan tetanen kok cocok wong tani sing penting ayem ngono ae lurute kurang ya kurang ae ben adem ayem tentrem ngono ya wis enak ana omah iku wis kaya enak-enak mulyane mulya senenge seneng dadi nyuwarga jenenge gak menteni meneh karo wis. Ya saiki enak-enak iki lho, mulyane mulya, senenge seneng iki lho. Apa maneh duwe anak nek wedok ayu, nek lanang bagus, bojo cantik. Ah iya. Adi nyuwarga iya, ngono nek. Monggo. Uler kambang cek ilang sengkalane. Mikir didoaken dhisik tambah enak niku lho nggih rada wiwu niki goleki iki. Wong uripne. Wah. Ha ha ha. Mas operator trouble dianu Mas. Tambahi Mas. Yo. Pancene wong sinden senior tak. Oh iya. Suarane treble tak kok nambah titik. Wah, jas pas karo laras. Janji sabar. Janji sabar. Susu saya
yo wah tibake Sri Jenjen iku ya ditambahi ngono tambah gayeng ya berjong kampiong oh berjong kampiong wong ditakon iya ngono apa goblong kampiong kucing dari jangkong terus nyeng terus utuk kuber oh telek doyong oh ditakoni tambah gayeng kali berjong kampiong wis nak Sri Gundul ya mau iku cukup kanggo panglipuran awak dhewe ngatur nuga ing panuwun sing tanpa upama para pamirsa kabeh. Abahmu ngatem ana ki. Ono Sanding Lisa ya. Abah ngatem iya Sanding Lisa. Wetane Lisa. Lisa kontrono menit kayak berasa glangsing. Matur nuwun dhateng para pamirsa sedaya ingkang sampun nyengkuyung dhateng pagelaran menika. Atik bengi iki di siarno langsung nak YouTube Sugilar Channel dilep langsung iya. Mangkane sing tak suwun ae operator-operatore sing nyetel YouTube ditata sing apik, ditata sing bener. Oke. Iya. Cukup Mbah Sri Kuncung nggih. Dara, lan iki kula wau sampun matur dhateng para sederek. Lan iki kula terusne titik muga-muga sak marine duwe gawe penjane Bapakmu Nugroho Rahar Bimantara karo Ibu Lilis Suryani kalis ing sambikala mboten enten alangan setunggal menapa-menapa. Diparingana rahayu wilujeng seger waras slamet tur tambah kathah rejekine rejeki sing barokah. Amin. Aku nek donga sing apik ngono melok jero ngene melok nggih ngono. Iya ngono. Amin. Iya tunggale. Lah sing disunatno nak ya ngono. Mas Andromeda Kairo Bimantara yang ngono dadi anak sing taat karo wong tuwa, anak sing pinter sekolahe, dadi anak sing soleh. Iya. Lah, adine yang ngono sing aran Andinia L Sanum Bimantara dadi putra sing solikah. Dadi anak sing pinter, taat karo wong tuwa. Dharma bakti karo wong tuwa luwe-luwe karo warga. Iya, bae pisan. Wis cukup. Sri Kun. Nggih, menika ingkang saged kula aturaken kirang lepatipun kula nyuwun pangapunten. Iya. Yen kaya mangkon ayo mudhun langgone negara Sumedang Kamulyan. Thank you.
Wauta mangkono dewane Mas Wicis Jayabanda Sri Sedana dipun daraken Sri Kuncung Sri Gundul menapa dening Sri Jenjen mandhap saking kayan swarga mandhap saking kayangan Suralaya kancik sukuning Gunung Jamurdipa piye saka gunung perjagalan kalung usus kleweran getih kemamang wara waribang Kanaspati swara samya anggerung gerung Wong titiyang kala ludra Mas Patik Raja Dewaku. Aku diketing yaiku baju barat akeh 44 Tikus Jinada. Nggih Kyai. Niku aku ngadhep ngarsane Mbok Nyai Betari Durga. Nggih Betari Nini Permoni. Iya. Mula saka iku Tikus Jinada Putih. Yen kumalaning rejeki, kumalaning donya iki didukno. Mangkane aku matur ana ngersane Kanjeng Ibu Betari. Aku nyuwun panganan sing gak boseni, sandangan sing tanpa lusut. Adalah Tikus Jinada Putih. Nggih Kyai. Niki dipun utus kalian Mbok Nyai ngedang wonten sukune Gunung Jamurdipa. Ya jalaran iki mudhun saka kayangan swarga. Sing diarani kumalaning donya iku Dewa Sedana. Kumalaning rejeki mustikane Mbok Sri sing didhahar rina kelan wengi iki jarane Mbok Sri kumalaning rejeki. Mula saka iku Tikus Jinada Putih. Nggih Kyai. Ayo didang ana sukune Gunung Jamurdipa. Mosok bodho Mbok Nyai. Ha niku Mbok Nyai Durga mosok cidra kalih. Paduka Kala Srenggi. Iya. Mula saka iku. Oh iya. Kacarita Kala Srenggi
dipun jarake dhateng tikus Jinada Putih dikenting baju barat akeh 44. Ngedang tumurune ya ngedang mudune kumalaning rejeki donya lan bondo jalaran pancen kala Srenggi kepingin dahar sing gak boseni busana sing tanpa luset mandhap saking kayangan lintang lawang sewu mertangkep ana sipun gunung dawuh dipa Dewa Sedana dipun tekan dhateng Kala Srenggi. Badak. Wah, tunggaling. Wong titiyang Kala Ludra Mas Padik Raja Dewaku Tikus Jinada Putih. Nggih Kyai. Niki enten kok katon tejane nyumunar nyemromong kaya buthake wong niku. Wah, iya. Tak takonane Jinada Putih. Nggih. Tejo Silaksana tejane wong anyar katon ilange Tejana Satrio bagus luwih rupa kurang condro nganti kaya dene dewa darat. Aku melu tata tetakon saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu? Iya buta yen dak sumurup marang aku lah bali siramu sapa lan saka ngendi? Wah, ditakoni tur mangsuli Megal bicara. Iya sudanane aku pinangguk ana papan lebu. Sada mati sawiji aja nganti kepaden karo bagus. Aku Kala Srenggi kang dadi namaku. Saka kayangan Setra Gandamayit aku putrane Ibu Petari Durga yanine Permoni Buga Betari Uma. Sijine. Aku Tikus Jinada Putih sing angon baju barat.
La bali Saliram. Yen dak idep marang aku ya aku Dewa Sedana. Iki garwaku Mbok Sri kumalaning rejeki. Sri Jenjen, Sri Kuncung marang dene Sri Gondol. Waduh piyung. Wah, kebeneran Tiku Jinata Putih lah iki tenguk-tenguk nemu gedhuk oleh gong sak gayori. Nggih Kyai. Pak iki iso mangan sak wareke iki rek. Dik arep kula sore kepun mangan sak kaya-kayae. Wadik paling niku sak ungkal-ungkal. Enak pisan ramen. Enak sedep kula wembuk kula wau. Dewa Sedana. Apa abangmu? Kala Srenggi. Yen kaya mangkul ayo melu tak boyong nang Kayang Setra Gandamayit. Bab golongane baju barat putrane Ibu Betari kabeh mbutuno dedaharan. Mbutuno sandangan sing tanpa lungsut. Dedaharan sing tanpa ngebosi. Mula saka ayo nganut tak boyong nang gone Kayang Setra Gandamayit ya dandang manguri. Ngene ya. Ngerti ya aku iki di tugasna marang Rama Pikul mudhun nang gone negara Sumedang Kamulyan. Aja jalang-alangi lakuku. Aku bakal mudhun terusno laku tindak suku kedepe maripat. Gak krek tak jog sarana apik tak rudha parepesa. Gelem tak boyong nang Kayang Setra Gandamayit dak gelem tak boyong. Yana mrapabang medangane sedina kesatriya nentang loka mundura yayi kiter-kiter lir baku jaya Sumitra sedina kesatriya samya nentang loka apa bang? Apa bang? Aku ngaruh paring dawuh aku gelem kok cekel kangge langkah lebakin. Wah, mandi watak gaglak ngambah lakan sing ki pampanono EPP Dewa Sedana amit. Tampanono sing arep kucing kering ngono ya. Alus perange Dewa Sedana aja pardagus. Tak peyosi kenek beropos ya. Tak sahut, boy. Tak peyos.
ya. Wah, dahsyat. Wih. Kok tak kewan. Wah. Takkan jawab. Wah, mari dieret-eret dibanting. Tak syaut nganggo siung pengapit. Oh.